Budi Prasetya minangkane sedulur saking Bulak Paren Mas Imron Misarina wis ngurmati. Ananging kepengenan prihal napa Dimas Ratu? Paman Pati Kombaya Timbalan Ibedawang karalan suka Timbalan para Gusti prajurit Ratu. isun rongokaken maring diri awakmu kabeh. Saat Kinawang Wulan lagi memiliki salah sewijining keinginan, pengen dadi gentereng jagat lan pakune bawana serta mustikane ngalam. Wis junduk tumekang waktu wis ninggang tumekang mangsa tulis waris bagja diri ketulis kekawang janji. ya Dewa Sang Jagatnata, paingan tan paingan Nyimas Ratu Nawang Wulan sejen kelawan seprantinen dina. Ternyata iki toh sing dipengeni. Iwal kejaba pengen dadi pakuing bawana gentring jagat lan mustikane ngalam. Ya Dewa Sang Jagatnata, Ibu Eni si bontot keding singananing Korea. Ibu Eni si bontot singananing Korea sesampune matur kasuwun. Buaya ag